Niki pertama kalinya derek ngaji kula. Pertama kali pengajian niki Gus. 33 tahun baru sekali. Loh. Jadi tidak hanya pertama kali pengajian ikut Gus Idam enggak, tapi pertama kali seumur hidup. Betul, baru hari ini ketemu Gus Idam terus dikasih mic Gus. Wow, lah napa jenengan iki pengen mangkat? Ya karena kan deket, terus lihat Gus Idam di TikTok, di YouTube, pengen ketemu karena ganteng. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten? Namanya Iyang Gus, mamanya Auna. Piye? Namanya Sri yang welas Gus. Bu Sri. Ya. Dari ngepeh. celak. Dari ngepeh. Ya ngepeh Gus. Ngepeh deket nggih. Oh, Bu Sri kali sinten mriki? Kalih anak Gus. Dibenakne sik ketoke keserimpet klambine. Dredeg Gus. Maksudnya kaya keserimpet mboten lho? Mboten. Oh, pancen ngono kuwi modele saiki. Nggih. Lah napa kok ndredeg? Iya Gus, ini ada yang mau dipertanyakan soalnya Gus. Wah. Jenengan sik kok munggah meduk piye iki? Ngadeg keserimpet nek. Aduh. Bu Sri, jenengan kok sawo mangat kau pengen matur napa? Mau tanya ini Gus. Pertanyaan 2 aja Gus. Kakean sitok selak wengi. Nggih mboten napa-napa. Ini. Iki dang. Piye iki? Sebentar Gus. Pertanyaan pertama Gus. Apakah suami itu zolim jika mencerai paksa istrinya dan kemudian menikahi perempuan lain dengan alasan Wah, iki mare rame aku nggak suka aku pertanyaan gini. dengan alasan karena istrinya tidak mau diduain. Gak gelem dibayo. Oke. Dan yang kedua ya Gus, sekalian ya Gus. Ya. Bila suami membantu membelikan rumah untuk istrinya dan sudah diberikan dan sudah dibalik nama atas nama istri, setelah dia menceraikan si istri dan dia mau menikahi perempuan lain, dia masih berhak meminta uang sebagai ganti bantu beli rumah. Gimana itu ya Gus? Timbil. Ora. Nganu engko nek jawab aja ning panggung ngene iki, ning pendopo ae. Nek ning kene engko marai rame. Marai geger. Kula menghindari pertanyaan-pertanyaan sing ngene-ngene iki mengerikan. Tapi nganu sing jelas nganu. Dredeg banget. Nggih, mboten usah dredeg. Wong sing pertanyaannya mengundang pukulan ya kuwi mang. Nganu Bu, wis penting wedoke niku sabar. Nggih. Wis sabar, sing jelas ora apik sing dilakoni sing lanang nggih. Ketika segala sesuatu itu memaksa atau bahkan menyakiti orang lain, merugikan orang lain niku mboten sae, intine ngoten. Wis sing adem ayem nggih. Sing adem ayem. Mugi-mugi diparingi petunjuk kalian Allah. Nggih amin. Lah niku sing ngalami wonge ya teko ya. Wonge teko. Aku gering iso malih guyu aku. Kok ya enek kejadian ini. Nek wong wis digeki baru diwein wong wis digeki baru dijalukne jarene hukume timbil jarene. Alhamdulillah. Wis mugi-mugi mengke adem ayam dan tentrem Bu Sri. Lah jenengan mriki kalih sinten? Kalih anak Gus. Anak. Nggih niki anake kula Gus. Pinten putrane jenengan? Kalih Gus. Kalih. Nggih. Cilik kabeh. Nggih niki.
Cilik-cilik melok ngaji. Nggih niki keturun Gus ngantuk. Niki pertama kalinya derek ngaji kula. Pertama kali pengajian niki Gus, 33 tahun baru sekali. Loh. Jadi tidak hanya pertama kali pengajian ikut Gus Idam enggak, tapi pertama kali seumur hidup. Betul, baru hari ini ketemu Gus Idam terus dikasih mic Gus. Wow, lah napa jenengan niku pengen mangkat? Ya karena kan dekat, terus lihat Gus Idam di TikTok, di YouTube, pengen ketemu karena ganteng. Lah kaya ngene kok. Wi hukume piye lho wi? Wi hukume piye wi ya? Ndi to wonge iku wi? Ya polane ya kaya ngene. Jadi umure jenengan 33. Nggih, 33 tahun baru sekali ini ingin mengikuti pengajian dan dikasih mic. Alhamdulillah Gus, doanya kula niku dari awal. Soalnya mau mempertanyakan, ya Allah muga-muga ketemu Gus Isda mau tanya yang pertanyaan 2 tadi. Mengko sing jawab ning kafene Rong Cuyu ge dijawab Pak Agus Rong Cuyu mburi kula. Wonge kuwi ya kuwi luwih kendel wi jawab ngono-ngono kuwi. Niku mungkin aku ngene iki engko wis mare rame mengke. Huru hara. Kuwi engko viral huru hara. Kuwi wis kesel viral-viral ngono kuwi. Jipek malahan mengke ngelu. Nggih. Jenengan ngerti kafene Pak Rong Cuyu to? Mboten ngertos Gus, kula tiyang alim. Berarti kafemu garangan berarti. Mboten kafe niki lho, kafe mangan niki lho, ora kok kafe. Oh, kafe mangan nggih Gus, ngertos. Sakila ki kafe kangge nyanyi-nyanyi lho Gus. Oh, nek jenengan riyen nate. Mboten nate, mboten. Wong alim. Alim. Wong apik. Apian kula Gus. Selawatan iso. Insya Allah. Jajal, engko disangoni. Selawat napa? Selawat napa yo? Engko disangoni engko. Bu Sri. Nariyah apa-apa? Nariyah di sini ya. Nariyah di sini ya. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadil ladzi walhamdu bihi qurabu Ora, kleru titik, ora apa-apa. Dimaafu jian. Watu kadho. Watu kadho. Birawa. Ibu. Wah Husnul. Watimi wa nustafa ngomamu. Winaya. Biwajihil karim. Wa sahbihi minal hadi wa nafati wa nafasin labani pon tapi ya alhamdulillah tatak jenengan enggak Gus kula wanek-wanekke cilikane jenengan mah lancar kuwi tapi biyen. Napa Gus? Cilikane jenengan biyen lancar kuwi. Lancar napa niku? Pas cilik biyen lo lancar kuwi. Lancar napa niku Gus? Ya selawatan kuwi mang. Malah lancar to. Nggih Gus. Heeh, yo keri-keri iki ae rada lali. Heeh. Siap. Tapi rasane piye ngene Mbak Sri? Iso melok. Alhamdulillah seneng Gus. Melok ngaji ngene iki. Senang, insya Allah nanti kalau ada datang lagi Gus. Saya di sini dari jam 3 loh Gus. Kaya ngono perjuangane. Iya
jam pengen 3 takok biar rong pertoro kuwi mang. Iya, biar dapat di depan, tapi dapatnya di tengah ya ndak apa-apa, alhamdulillah. Tapi kan malah entuk mic. Nggih, saestu. Poh iso kaya ngene iki. Sangar. Sangar. Nek suami kerjanya apa, Mbak Sri? Proyek, Gus. Oh, pemborong. Nggih, proyek. Oh, ses piye. Proyek ngusungi boto niku lho, Gus. Lah ya kuwi ya proyek kuwi ya. Nggih. Ya cerdas iki ya. Ya ses iki ya. Mbak Sri anake loro. Nggih, kalih, Gus. Ditambahi apa nih? Kilo disangoni duit Mbak Sri 1 juta. Alhamdulillah, matur suwun Gus. Dari Pak Bupati, Pak Wabu, Pak Agus. Nggih, alhamdulillah Gus, berkah barokah Gus. Amin. Duitnya tinggi apa iki? Kangge tumbas kebutuhan anak sekolah Gus. Nggih. Suaramu nggih jajal miki apik Mbak Sri. Bianter melok grup sone lho. Nggih ngecek. Buanter suarane. Ya wis. Kapan-kapan mengke ketemu malih Mbak Sri. Insyaallah Gus. Nek kuwi pertanyaane dijawab ning bawah panggung ae. Nggih. Gen ra rame. Nggih Gus, matur suwun. Nggih. Sehat-sehat pun ngoten nggih. Doanya apa untuk Kabupaten Madiun? Doanya untuk Kabupaten Madiun semoga semakin sukses, semakin maju, semakin sejahtera. Pokoknya sukses, maju dan jaya. Amin. Apa istimewa, memang lancar nih kuwi, lancar kuwi karo selawatane. Pun suwun salam Mbak Sri. Nggih, matur suwun Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat Pak Bupati dan Wakil Bupati terima kasih. Sehat selalu, murah rezekinya ya Pak. Iya, podo-podo. Aduh. Jadi ya rakyatnya norno gitu. Sekutu kuat sabar.